Laukatur Bopo Pati kagungan sumber rezeki. Op op Tajati Mania Pati Pati Masar Wirajati Vita Jati komplit Rin. Mbah Senen masuk foto buseng no dompetku Ujung lega, beliau Bapak TNI Bobo Medi. Yusewu Pak. Di pandang saya tambah kelingat. Ayo dok, ayo. Oh. Bingung, duh aduh biung. Ora bingung Rin. Tumpo undang atur suku kula mumpuni kula Bapa Sumidi TNI ngregani wonten barisan Bapa Pati rina mengimbang tansah ngeribet ati ya Pak De rindu rindu aku rindu nyawa fotomu nambahi kangenku. Ayo, tak sawang abal ping sewu. Ayo ah. Kaya kalap nempel no dadamu. Hae, alah penak penak. Ya penak penak aja omong-omong dek. Duh. Lah penak gak tau omong-omong ini ya. Pak Bayan, matur nuwun. Nggih. Pun nggih.
Matur suwun. Matur nuwun. Bapak-bapak iki.